mongko purwakaning kondo hamba Srumarata Siwi mring sangyaning para nubiksa ya ngaturken carita medhit ngaturken carita medhit jaman purwa puniki tanedya memulang muruk mring sangjaning para pamriksa mung sumangga denira medhek palupi Leng-lenging driya mangun kung kanduan rimang yayah linotan kanin lamun tantulus mengkunjah utama sang nata muda wuwu sing rarepa wasana rahayu rahayu kang samya pinanggo Hong ilahing hawik namasidun hawik namasudratmu cangjang jagat karono soran tondo kawisisaning busana sono kang sinawung langen milopo estu maksir stantun lampeng ringgit purwa kang jinantur tutur tetelo tulat mrelap ding paradya winur sita ngupama prameniskara karanta biyen temeging jaman purwa winisuda trah ingkang dinama-dama pinardi tameng lelata mangke tekapasananing bebita pandheping pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang murweng kata
Haniki negari Wita kang pinangka bebukaning carita Murciting Kawi. Ingkang kahikuadi dosa Purwa. Eka werdine siji hadilunuwih dosa 10 Purwa kawiwitan. Gumelaring jagat saiki kathah titahing Jawata ingkang sunungga pertiwi kakumpulaning akasa kapit samudra laya. Pandine kathah ingkang samya hanggana raras. Lamun den upayawa senadyanto 1000 datanantu sedasa senadyanto 100 datan jang ketiga. Hadi-hadine garba Gupita saiki titan wenten kadi sajiga. Keparinging Bathara ingkang hakarya jagat gumelaring negari Ngastina sageslebat negari Liman Benawi ingkang wenang pinangka bukaning carita Murciting Kawi labet negari Ngastina wenang mangkuringin kurung sak kembaran ana madyaning alun-alun. Turta sageslebat negari panjang punjung pasir ukir loh jinawi. Basa panjang werdine dawa punjung dhuwur. Lamun ta Cinandra gumelaring nagari Ngastina. Saiki dawa pocapane luhur kawibawane dasar jero tancepe kandel bebetenge wiyar tebane turta tanpa wicalan wadya balane. Pasir samudra ukir gunung rinengganing praja negari Ngastina mengkeraken samudra laya kinapit-apit harga ageng ngananaken parden ngiringaken padusunan miwah pategalan ngayunaken bandaran agung. Loh tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinumbas. Wus kaluka bili negari Ngastina saged sinebat negari ingkang murah buga kaliyan wastra ora mekal mahanani gemah ripah karta tata tur harja. Agemah saha ripah basa gemah saiki kathah para kawula ingkang tumindak laku didagang. Mboten ngomongaken kawula negari Ngastina senadyan sudagar dagang layar nang koda saking ngunci negari. Kathah ingkang lumebet wewengkon negari Ngastina rina pantaran ladri dilir datan ana pedote. Tan wonten ingkang kepareng nyipta pringga bayaning margi labet datan wonten kasangsayaning marga. Ripah pratandha kathah para kawula ingkang sami dumunung wewengkon negari Ngastina katitik saking pasanganing wisma kawis tara jejel riyel uyel-uyelan apipit persasat tumpang talang tumpang blandar abencukit tepung taritis papan wiyar kawis tara denya rupak. Karta sang jipur kawula sami nindakaken dawing para winasis babagan sari ringgreh ingkang tundhonipun tumuju dhateng kemajenganipun negari. Langkung-langkung sangya para among tani labet sami nindakaken dawing para winasis babagan tetanen. Wekasan datan telepat petanganira nggenira ndawahaken wiji wonten ing siti pategalan miwah pasabinan. Sedaya sami manut dhateng pranataning mangsa. Tata ya tata kahanane ya tata kawulane. Ora mekal katebian ing durjana judi. Pinangka pratandha raja kaya raja darbe ing para kawulalit ingkang hawarni lembu maesa kuda menda ayam kambangan. Datan wonten ingkang kinancangan
lamun rina glar wonten pangonan lamun latri wangsul wonten kandhangnya sowan Raharja para menteri bupati nayakaning praja medhak sagung prawadya miwah para kawula kawis tara sak yek saeka praya sami-sami hangangkat karyaning praja junjung drajating bangsa datan wonten sajuga kewula ingkang tumindak cecenglan rembug byada labet durasara sira najrih dumateng wilalading Nalindra boten wonten panjenenganing Nalindra ing rajagat Pramudita ingkang kasungan ing akasa kagebeng ing muhara kawengku ing samudra laya kapadhangan Sang Hyang Surya kaseksenan Sang Hyang Candra datan paja mirip kadungagu negaring Astina duh Nalindra ingkang kinajak sesamining ratu ora mokal terus padhang tingali ageng obore dhuwur kukuse tebih kumarani lamun to kasusra kula kajara priya saking liyan praja duh Nalindra ingkang agung denya kekadang sinten dasa namina Sri Narapati ing Astina dasa 10 nomaran Ratu Narapati wis mestani yekti sang nata ing Astina wirangipun den punjeni den kunceni sedanipun den dadaken hega dijuluk Prabu Duryudana ya Prabu Jakapitana ya Prabu Gendari Suta ya Prabu Dastratmaja ya Prabu Kurupati pramila dijuluk Prabu Duryudana yekti sang nata ing Astina Druhu agung denya paring dana kuciwanipun ingkang dipun penggalakan namung kadangnya pribadi para Kurawa cacah sanging dasa sanga denija sakarsa-karsa ora mukal nracak kasinungan watak hadigang hadigung hadiguna ngendhelaken tubeh kadang Nalindra gung bintara jejuluk Prabu Jakapitana sang nata ing Astina kepareng ngembat awatang autu ngejung gumbala ruwet wonten negaring Astina tasih awujang dereng kepareng nitaken klamanambiting pramodya jalu silaning akrami kepareng jejuluk Prabu Gendari Suta ya Prabu Dastratmaja putra pembayun Prabu Dastarata patut kaliyan kusmenganing ayu Dewi Gendari Kurupati ngratoni daraing Kuru Trima mangsah Tri telu Setyawacana lila ing Dranasura ing pati mamangsah kus mestani saiki nata agung ing Astina tuhu sajuganing Nalindra ingkang limpating pambudi buntas kawruhe ora mukal ageng perbawanira yen ngembat awatang autu ngejung gumbala ruwet wonten negaring Astina persasat kayu ado manglung celak tumiyung kathah para raja liya negari ingkang sami nungkul dhateng sarwa linawaning Bandayuda kapara sami nyaosaken pundhutaning Nalindra bani-bani raja bani guru bakal guru dadi Sutya Myang Widuri lumados saben antara mangsa kapunggel sumanten kawibawanira sang nata sang pertangga pati wis mangarangsang ing agasa kepareng sang nata ngawontenaken pasuwakan agung ingkang caket diswananira rikalenggan punika kawistara hamari kelu warangka dalem sang nata ingkang lenggah wonten kepatihan Plasa Jenar paring dalem nama Nendyapati Kenapati Harya Suman Yaryapati Sengkuni Yori Sangtri Gantalpati suwan mungging sang nata tinata trap silanira Sukajodo teken janggut asta ngapurancang muga lir kon Jembar Dewi
kasambung pungkur praptanyo parang para negari ngastina ingkang lenggawut pertapan Sukalima peparabdawang Kumbayana ya Resi Durna ya Pandhita Durna. Sang Pandhita Durna mengkeraken piswananira rayi dalem Sang Nata ingkang lenggawut kasatriyan Tirta Tinalang ingkang kekasih Raden Kartomarma. Raden Kartomarma mengkeraken piswananira Sangya Kang Marasawan. Lamun Cinandra Kang Marasawan blabar lir samudra tanpa tepi pindha nduyung-nduyung pacak suci kayareng. Mangaler mepet dumugi ing pangurakan, mengelen mepet dumugi ing wanci lan mengetan mepet dumugi ing munggangan. Obro rengganing busana pindha panjaraing puspita brandene kawistara tinata rapi. Rop sidhem pemanemtan ana bewelangan isik. Rikala semanten ingkang kapireng amung swantening Prabu Kriya gemlak gending yang kemasan ingkang anambut karya rina pantaran ratri pating calengkrong pating calengkring saya amuwi asri serening swasana. Horeg Sangya Kang Marasawan ingkang murwani horging Sangya Kang Marasawan lapet Sang Nata kepareng nampi rawuhnya kadang nyeweda Nalindra Mandura Prabu Baladewa gubuh-gubuh Sang Nata nggih hangacarani kepareng lenggah jajar mungging Sang Nata saya amuwi asri serening swasana. Semantuna Prabu Duryudana wis kepareng lenggah dampar kencana lineman kasur babut pramudani sinebareng wangi-wangi Risa Gebat Kasturi Her Mawar Gondowida gandanya ngebeki paswanan sumara tejane Sang Nata semundul ngawiyat ilang sipate tango Bathara Pindha Bathara Kuwera kang mangijawantah punapa kurmatipun Sang Nata nggasini waka abdi dalem jajar ingkang medalangkung rumiyin hangasta tambur srompret mriyem telu-telungan tunggaling kang rusmekta madyaning alun-alun. Pangarsane Kang Marasawan dawuhaken swados ingkang Marasawan ngangsek piswananira. Ora kanca maju, kanca dodok, mung swara. Ora kanca maju. Ho.
Sridinon pasewakan busana maneka warna sepapus piting Widyana miang panjrah ingkang sarwa rukma renggeng manik lara wata obro prabanyo semirat kenyaring tejo leliweran lir kilat sisirin dadit wimbu kegandam re mingen katiuping ruto mando separan mangambar gungas leng-leng katining kang awan sobo-sobo niki ngastina samantara tekap tegal guru narya ya Kresna lagu sireng
Prasurama nyangkan wa Janaka dulur Narada kapangya Tegalwi nuli milu karya sang abu pati sang abu pati jagat wasisaning Bathara paman Harya Suman paman Harya Sengguni kawula nun wonten timbalan pangadhawu nggih miji mawantu-wantu dumateng ingkang bapa kepatihan sampun andadosaken rigating manah pekenira manira biji paman kapta pekenira wonten ngarsa putra pekenira manira asung pambagya raharja sapraptanipun paman Harya Suman paman Harya Sengguni dahat kadedha kalingga murda dipinampi pengendikanipun Anggir Prabu keparunga sabda pengendikanipun Anggir Prabu kula tampi asta kekalih kula petelak muting jujur meseping werdaya dadosna wimbuh daya kasantosanipun ingkang bapa kepatihan kepareng Anggir Prabu mundhut besa piswanipun keng bapa awit saking puja pamijinipun Anggir Prabu sowan kula winantu ing karahardyan kajawi punika nggih sungkem pangabekti kula kunjuk sahandaping padha kawula nun kula tampi dawah kendel sami-sami paman matur sembah nuwun paman tansah njunjung praburipun ingkang putra kawula nuwun inggih kajawi punika kepareng lajeng kula mundhut prisa punapa rawuhipun Koko Prabu Baladewa wenten stinggil ngastina sampun sawetawis dangu paman kepasang yudya bilih Anggir Prabu enggal kepareng mundhut prisa rawuhipun Rakanta Mandura angetipun keng bapa saderengipun Anggir Prabu miyos siniwaka Rakanta Mandura estunipun sampun sawetawis dangu anggenipun nganti wonten stinggil ngastina nggih keparung Anggir Prabu enggal hangacarani dumateng rawuhipun ingkang Raka Mandura Anggir Prabu nggih paman kepareng paman semene saking sawetawis kawula don inggih jimat punden kula Koko Prabu ngantos lalu mangsa ingkang rayasung pambagya dumateng rawuh paduka kepareng lajeng ingkang rayi ngaturaken segan punokrami raharja rawuhipun Koko Prabu wenten negari Ngastina jagat dewa Bathara dahat katedha kalingga murda dipinampi pengendikan Kyai Prabu Duryudana kepareng pengendikan Kyai kula tampi asta kekalih kula petelaku ing jejor mesping werdaya dadosna daya cahya nur cahya teguhan kayuwananipun Kang Raka Mandura Yai kepareng Yai mundhut besa prabdanipun Kang Raka awit saking puja pamijinipun Yai kasembuh pengayumanipun Bathara ingkang akarya jagat lulus raharja kalis ing sambigala prabdanipun Kang Raka kajawi punika amung pudya pangastawanipun Kang Raka mugi kunjika wonten ngarsanipun Kyai Prabu Duryudana nggih Koko Prabu pengendikanipun Koko Prabu kula tampi amba barokatan termanegari Ngastina Koko Prabu kadang kula Yai iki Yai wangsul dumateng paman Harya Suman
kundur sabda pengendikanipun Anggir Prabu kawula nonggir sampun ngantos kedaluwarsa kula suwun paman enggal asring pambagya dumateng rawuhipun Koko Prabu Baladewa kawula ninggih Anggir Prabu Baladewa senadyan to ingkang bapa ngaturaken pambagya raharja paduka rawuh wonten negari Ngastina awis saking pangestunipun paman Sengkuni winantu ingkar hardyan kula prapta wonten negari Ngastina syukur bejo sewu lole kandha geguduk manyar-manyar gamanaga pulungan pet gantel buntute kisah haulo somorante hak hong kayu glowong ditegor nguwong kali praga sapa sing gawe wiyaga sapa sing duwe andeng-andeng cedak pipi dipandeng marai marak ati andeng-andeng cerak irung nek dipandeng marai bingung andeng-andeng cerak lambe ya kuwi sing larang regane Anggir Prabu Baladewa kepareng ingkang bapa Sukali Masung pambagya Ngger awis saking pangestunipun paman Durna mboten manggihalang setunggal punapa syukur bejo sewu senadyan ingkang rayi tirta tinalang Koko Prabu nyaosaken pangabekti kula kunjuk Dimas Kartomarmo ndak tampa bektine saji pangestunipun Kakang Kebat Tampanana pangendikanipun Koko Prabu tansah kula pundi saengga jimat punden kula Koko Prabu kula yayi sejatosipun sampun sautawis anggit kula nganti-anti rawuh paduka papindhanipun kadidene hangentosi sleming baita gabus kumambanging watu item wekasan mahanani peteng dedet lali mengan jagatipun Keng Rayi sinaring Keng Rayi mangertosi rawuhipun Koko Prabu Padang Trawangan kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu duh Koko Prabu pangintenipun Keng Rayi mboten wonten sanes kejawi amung saking pengendikanipun Koko Prabu ingkang saged dados kali damar pepeteng manahipun Keng Rayi jagat dewa Bathara Yayi menawi kagalih lepat hawit praptanipun ingkang Raka Semurandat keparenga Yayi nglunturaken Sih Samudra pangaksami boten dados punapa keparenga lajeng Keng Raka mundhut bresa Yayi punapa ingkang dadosaken bibitane penggalih kababarna dumateng ingkang Raka Mandura ingkang Raka semekta nganglungke jangga nilingaken asmara murid terwaca midhanget pangendikanipun Kyai Prabu Duryudana lengleng ramyan ingkang driya Liryang Candra katawengan sumu ing tias kaduritan limut kabyatane rujuk ram-raming driya ram-raming driya manawon kagowing jan wisesa jimat punden kula Koko Prabu kula Yayi ingkang dadosaken peteng jagat kula saged kula aturaken dumateng Koko Prabu kadidene suduk gunting tatu kalih. Leripun lajeng kados pundi?
rikala ladrining dinten kapengker ingkang rayi nampi sita wangsiting Bathara langgeng ayem-ayem tata titi tentrem anggen kula ngembat awatang utung ejung gumbala ruwet wonten negaring Astina menawi kula saged nggayuh kanugrahaning Bathara kang sinebat Wahyu Pancapurba ingkang kaping kalih rikala dinten kapengker ugi kula nampi nawala saking pertapan Saptarga bilih kula sak kadang kadhian tinimbalan panjenenganipun Eyang Abiyasa kamangka sak lebeting manah kula Ka Prabu kula nggadahi pemanggih Duryudana bisa nggayuh kanugrahan menawi saged nyirnaken para Pandhawa jalaran kala mangsa ingkang rayi nggayuh kanugrahan tentu sinarengan para kadang Pandhawa kamangka janji bareng karo Pandhawa sing pinter angsal damel kula ingkang jugar-wigar tanpa karya pramila kala Prabu kula suwun rawuhipun kula sedya nyuwun pangandikanipun Koko Prabu mulih kasembadan kula njangka sirnaning Pandhawa kangge srana nggayuh kanugrahan lajeng mawi cara ingkang kados pundi Koko Prabu cekap semanten atur kula welah taun jagat dewa Bathara Yayi sinaring keng raka midhanget pangandikanipun Yayi waduh kaya tinocok braja lungit jajanipun keng raka Mandura lekasipun pangandikan Yayi ngendikaken bilih nampi nawala saking pertapan Saptarga tinimbalan ingkang Eyang Abiyasa kaping kalih bab kanugrahan dene ing mangke Yayi kepareng nampi sita wangsiting Bathara kedah gayuh kanugrahan ingkang sinebat Wahyu Pancapurba tegesipun Yayi menika boten namung ratu loro saudon telu saurupan titah ingkang tasih kinasian dening dewane katitik Yayi tasih kepareng nampi wangsiting Bathara jalma sawantah boten gampil nampi wangsit menika nanging Yayi tasih kepareng nampi wangsiting Bathara tegese Yayi tasih kinasian dening dewane nanging Yayi sinang gepok para kadang Pandhawa Yayi nggadahi pemanggih saged gayuh kanugrahan nanging linambaran nyirnaken para Pandhawa menika ingkang raka boten sarujuk cobi dipun penggalih rina wengi ingkang dipun penggalih Yai Prabu menika amung anggenipun nyirnaken Pandhawa nganti dawek nganti tutuk kula midhangetaken ngendika ingkang mekaten cobi ingkang raka mbiprisa lajeng dosa lepate Pandhawa menika menapa ta Yai dene ing mangke tansah dipun jangka sirnanipun kamangka petangipun keng raka Pandhawa menika sampun ageng sanget lelabetanipun tumrap negari Ngastina katitik kala mangsa negari Ngastina ketrajang parang muka saking manca negari ingkang saged ngentasi karya para kadang Pandhawa kala mangsa Yayi menika ketaman pepeteng ingkang saged damel pepadang para kadang Pandhawa nuwun sewu Yayi Yayi menika saged dhawuh kaliyan Yayi Ratu Banowati jagat menawi mboten wonten ingkang nami Permadi kula kinten mboten kelampah dhawuh menapa ngaten menika ingkang naminipun mengsah ngaten menika ingkang naminipun Sadru harak kedahipun Yayi menika rumaos kaputangan budi kesaenanipun para kadang Pandhawa menawi kaputangan wicalaning Bronarta Brana Picis gampil anggenipun mical gampil anggenipun mangsulaken nanging menawi kaputangan budi kesaenan menapa anggenipun badhe mangsulaken Yayi
boten wonten sanes kejawi amung budi kesanen ugi. Turta antawisipun Pandhawa Kurawa menika harak nunggal eyang kewayah eyang abiyasa. Dados petangan kula menawi Yai Sedya njangka sernaning Pandhawa menika kaya dene nugel driji nanging landhesane dengkule dhewe. Wurung tan wurung badhe ngengingi kulit daginge dhewe. Yai keparunge enget Yai. Lelabetanipun para kadang Pandhawa. Tiyang gesang menika kedah nggadahi raos lan rumaos. Menawi tiyang gesang kok mboten niteni dhateng kesaenanipun tiyang asanes menika teges sampun ical rasa kamanungsanipun. Menawi tiyang gesang kok lajeng sampun ical rasa kamanungsanipun menika lajeng gesang ingkang kados pundi menika mangke? Pramila Yayi. Blak-blakan mawon. Menawi nderek aturipun Kang Raka nggayuh kanugrahan monggo nanging lambaranipun kedah lampah topra brata nepsu raga pados papan ingkang sepa sepi-sepen ing mriku lajeng ing mangke mbanteraken panuwun ngagengaken panembah dhateng Bathara kang akare jagat. Menika caranipun lampahipun gayuh kanugrahan mboten kok nyernaken tiyang sanes. Menawi kalajengaken lekasipun Yai Sedya njangka patining Pandhawa kula mboten sarujuk malah kepara Yai minangkanana panuwunipun kengeyang abiyasa. Kula nggadahi pamanggih manunggaling Pandhawa Kurawa menika mangke ndadosaken jagat raya tata titi tentrem. Nanging menawi Yai mboten kepareng minangkani kula matur tunggak waru. Mboten melu-melu perkawis menika cekap semanten hatur kula. Awan aliyo. Awal dibilawe wawa. Aduh nggih, anggenipun ngendika kok namung awa. Ingkang midhangetaken ingkang kisruh. Kados pundi paman menggah pamanggihipun paman. Ngendikanipun Koko Prabu ingkang mekaten. Menawi anggih Prabu mundhut besok perkawis ngendikanipun Rakanto Mandura, sedaya ngendikanipun ingkang Raka Mandura menika leres sajuga tan wonten ingkang lepat. Jalaran lenggahipun Rakanto Mandura wonten negari Ngastra menika sesepuh. Mboten wonten sesepuh kok mumulang dhateng margi ingkang mboten sae niku mboten wonten. Tentu tuturanipun sae-sae. Nanging nuwun sewu nggih. Wonten negari Ngastra menika panguwaos tunggal dumunung astanipun Anggih Prabu. Menawi pancen ngendikanipun Rakamu Mandura dereng damel rena penggalipun Anggih Prabu, mboten diagem mboten napa-napa kok nggih. Mundhut wawasan sanesipun sesepuh negari Ngastra menika sanesipun Anggih Prabu Baladewa tasih kathah. Kula semanggaken nggih matur sembah nuwun paman. Koko Prabu Baladewa. Kula Yayi, kula badhe mundhut wawasan sanesipun Koko Prabu. Kula semanggaken. Kula nggadahi pemanggih menawi ing mangke badhe nyuwun pemanggih sanesipun King Raka. Temtu kula pitados, temtu benten. Nanging kula nggadahi panuwun bedane penemu sampun ngantos kangge regejegan. Bedane penemu sawi dipun upaya. Pundi ingkang sae menika ingkang dipun agem. Menika panuwun kula. Menawi saged. Bapa Penembahan Durna. Kula nggih. Kula nyuwun pangendikanipun Bapa Penembahan. Temtu sampun midhanget sedaya ingkang karembak sawau ngajeng. Oh, gandha beguduk manya-manya tujune Durna niku ditandur nang Ngastina. Upama Ngastina niku ora ana Durna, wah. Rampung wingi-wingi. Kula tak matur nggih, Ngger. Inggih kados pundi?
Menawi kula leres ngendikanipun Angger Prabu Duryudana kedah ing mangke budidaya sarana sernaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho, Ngger. Sejatosipun dewa mangsit dhateng Angger Prabu Duryudana menika langkung rumiyin mangsit dhateng Kang Bapa Sukalima. Anggenipun mangsit mekaten. Durna momongamu tata titentrem nggone ngembat awatang ngejum gumbala ruwet nanging kudu gayuh wahyu Pancapurba. Durna kudu tanggap ping sasmita bab wahyu Pancapurba. Lajeng maklap ngoten niku. Lajeng kula uncak-uncaki. Pancapurba panca wilanganing 5 purba nguwasani Angger Prabu kedah saged nguwaosi gangsal perkawis ora ana liya mateni Pandhawa. Pandhawa menika cacahipun gangsal. Nah, kula lajeng sumalana ngrumiyini lampah. Laning kula menika parang para negari Ngastina. Kula lajeng ngurung jago wiring kuning kula nggadahi siswa enggal. Nalendra saking Madyantara jejulukipun Prabu Gendra Swalapati. Lho rak medeni to, Nggih. Jejulukipun kewala Prabu Gendra Swalapati. Menika ing mangke ingkang kula saya sedaya nyirnaken para kadang Pandhawa namung gadahi panuwun menawi ing mangke para kadang Pandhawa sampun dumuginipun sirna. Peranatan negari Ngastina kedah memba peranatan negari Madyantara. Menapa menika mboten teges njajah? Mboten, Gar, mboten njajah. Menika namung nyeragamaken rak ngoten. Namung nyeragamaken. Napa-napa menika menawi seragam sae. Ngaten. Menika namung nyeragamaken. Nggih kala mangsa kemawon kul wektu negari Ngastina menika dipun paswakaken wonten Madyantara. Waton Pandhawa tekaning pati kula nderek menapa ingkang kasuwun. Lajeng perkawis nawala saking pertapan Saptarga. Menika mangke ingkang bapa ingkang kepareng murba nggih. Ratune Ratu Utama hambek para marteng dasi berbudi balaksana sinutan Prabu Pati sinangguyung para rasi kasinungan budi luhur winong wong Prajawata tan supe muja semadi mangkono Sri Nalendra legek jroning driya sebet Jarauta rena penggalihnya Sang Nata Prabu Duryudana midhanget pemanggihipun Sang Pandhita Durna saengga ngenggani tripandulat tripandulat sakedheping netra nadyanto amung sakebyaring kadhit kawistara Sang Nata ngrenggani kanyut pina kewardu kanyut ujaring wangki nang wardu jaring wakecong nginang dering abri keca dering Manjing Siti kesaru geger paswanan Jawi sinten ingkang kepareng minggah Sitinggil negari Ngastina utusan saking pertapan Saptarga warujuning Pandhawa Raden Sedewa mendak-mendak minggah Singgil tinata Trapsilanira aloe kang waraswani Kancana Daya
ya lumarat dutaning Sri Naranata tekaping pasoanan tandya tumanduk yen mangarasa tan ono kujiwa raras Paman Haryosuman wonten ingkang adhawuh nggih menawi boten sisih pandhil kula kados menika piswanipun Dimas Sediwu. Nggih nggih keparungan nggih Prabu nggal hangacarani Paman Haryo nggih keparunga paman semene saking sakwetawis kawula nuwun dateng sendika nggih Dimas Sediwu sawetara swane saji ana ngarepanipun Kakang padha kanthi harja Dimas Sediwu kawula dakapindika suwun dipinampi pengendikanipun Koko Prabu keparunga sabda pengendikanipun Koko Prabu kula pundi saengga jejimat kepareng Koko Prabu mundhut pirsa piswan kula saking pangestu dalem Koko Prabu winantu ingkar hardian kajawi punika sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ya tak tampa Dimas Sediwu Sediwa padha kanthi harja nggonmu sowan ana praja Ngastina ngger Sediwa pangestunipun Paman Sengkuni winantu ingkar hardian bekti kula kunjuk ya tak tampa ya nggih Dimas Sediwa padha kanthi harja sowan praja Ngastina pangestunipun Koko Prabu Baladewa winantu ingkar hardian pangabekti kula kunjuk Koko Prabu tak tampa Dimas Sediwa sarene sawetara swane siadi keparengipun Kakang enggal inggih prisa ana wigati apa pun Kakang ora rumangsa nimbali sowan ana praja Ngastina aja kinanten wigih ringa-ringa enggal matura sampun dipun keparengaken kula munjuk ngarsanipun Koko Prabu ya enggal matura jimat pepindhen kula Koko Prabu saderengipun kula matur kathah-kathah mbok menawi anggen kula nata ukara ngracik basa kathah tumpangsipun keparenga Koko Prabu nglumunthuraken sesamudra pangsama ora dadi apa sepindhah kula sowan ngarsanipun Koko Prabu estunipun kautus dhateng para punden mliginipun kadang-kadang kula Pandhawa ngaturaken bekti kunjuk ngarsanipun Koko Prabu Duryudana bektine adi-adi ku Pandhawa tak tampa padha-padha dene ndungkap kaping kalih Koko Prabu ingkang dados wosing gadi sowan kula midherek dawuhipun Eyang Abiyasa temtunipun Koko Prabu rikala dinten kapengker sampun nampi nawala saking pertapan Saptarga. Iya pancen bener. Rikala dina kang kapungkur pun Kakang nampa nawala nanging rembugan karo layang kuwi ora dong. Kepasang yugya siadi sowan. Keparenge Yang Abiyasa iku ana wigati apa dene nimbali kabeh para wayah-wayahe. Menawi Koko Prabu mujud besa perkawis menika Koko Prabu, kula mboten saged matur. Namung panter panuwunipun Kanjeng Eyang Abiyasa. Kalenggan punika ugi Koko Prabu kersa kula dherekaken sareng sak lampahipun dhateng ingkang rayi.
Mboten namung Koko Prabu. Kadang Kurawa kadang-kadang kula sedaya ndikaken sowan wonten pertapan Sapwarga sampun dados penganti-antinipun Eyang Adyasa Koko Prabu. Cekap semanten atur kula. Kados pundi Bapa Panembahan? Kalenggan punika kula pasrahaken dhateng Bapa Panembahan. Anggenipun mangsuli dhateng Dimas Sediwut. Cekap ingkang Bapa Sukalima nggih. Ana Pandhita Garya Wangsit pindha gombang ngajab ing tawan. Susuh angin ngendi nggone kulawan galing kangkung isine wong bang tapai kuntul manglayang manuk mabur ulu ing ngungkuli langit manyar-manyar Sedewa nadyan kasep aku mbagekke slamet sowan muring Gor Ngastina. Menika Paman Durna awis saking pangestunipun Paman Durna winanting karhargyan sowan kula bekti kula kunjuk. Tak tampa. Aku wis ngerti sing dadi rembugmu. Kowe arep ambayongi marang Angger Prabu Duryudana, iya tak? Mestine Sedewa uga wis midhang dhewe kalenggan iki wektu dipasrahake Purba Wasesa dipasrahake marang Pendhita Durna supaya kanggo mangsuli marang sliramu. Sedewa bab sagoh lan orane Angger Prabu Duryudana mengko sowan ana ing pertapan Sapwarga. Ora ana kene nggonku maneh ketarangan nanging metu njaba. Ana ing madyaning alun-alun Negara Ngastina ing mengkone bakal tak wenehi keterangan kang gumathok. Menapa mekaten keparengipun Koko Prabu? Iku wis dadi keparenge Paman Durna. Aku mung kari manut pengendikane Paman Durna. Woi, menawi mekaten kula kantun nderek. Kepareng nyendikani dawuhipun Paman Durna. Kepareng lajeng kula nyuwun pamit Koko Prabu ingkang ati-ati. Paman Sengkuni kula nyuwun pamit medal pasilan. Iya Ngger Sedewa ingkang ati-ati. Paman Durna sampun ngantos cidra ing Ubaya kula tenggo pengendikanipun Paman Durna wonten madyaning alun-alun Negari Ngastina. Ora-orane Durna Kargara ora-orane. Nunggal tapak dilak tungka sing dadi lakumu. Panembahan Durna. Kula Ngger. Senarang kula midhanget pengendikanipun Bapa Panembahan kagiat guru kawekasan. Leripun ndawaken dhateng Sedewa nengga wonten madyaning alun-alun. Ngrantos ngedikanipun Bapa Panembahan. Keparengipun Bapa Panembahan kadi pundi? Oh, kandhap beguduk manyar-manyar Ngger.
Panggen kula dawuh dhateng sedewa menika namung kangge sarana sedewa enggal swingker saking singgil. Kajawi punika kula nggadhahi pemanggih. Sedewa menika sanes siswa kula. Siswa kula menika namung sing caket Werkudara Janaka. Nanging temtunipun angger Prabu Duryudana presa prasetyanipun Pandhawa. Prasetyanipun Pandhawa menika menawi ingkang sajiga mukti ingkang sekawan ngeyup kamuktenipun. Nggih. Menawi sajiga mati sing papat bela pati. Inggih mekaten, lajeng keparingipun. Raning sedewa menika sanes murid kula tentu mboten nggadahi kasudibyan kanuragan. Prayogi lajeng kadhawuhna dhateng Adyarya Sengkuni mbidalaken Sangya para Kurawa, mbidalaken para prajurit. Sedewa wonten madyaning alun-alun dipun kepung wakul baya mati sirnaken. Matine sedewa sing papat rasa dadak dipateni do mati dhewe-dhewe do nglalu. Lho rak gampil ta menika gampil ta Nger? Gampil ta? Woi, kula nderek nayugyan. Paman Hari Sengkuni wonten ingkang dawuh sampun ajri kangelan. Keparung medal pasilan. Widalaken para Kurawa nganti prajurit sedewa wonten madyaning alun-alun dipun sirnakaken diranjap mawi gegaman. Satemah sirnanipun sedewa antawisipun Puntadewa Werkudara Janaka Nakula temtu bela pati rasah kangelan kula minta saya Ratu Mancanegara. Wah malah golek gawean iki. Nggih sampun nyendikani jawipun Angger Prabu kepareng lajeng kula nyuwun pamit medal pasilan bidalaken rai-rai ndiga para Kurawa. Sampun pegating kaprayitnan. Koko Prabu Baladewa. Kula Yai senadyan kados pundi kula nyuwun pengayomanipun Koko Prabu. Menawi katen lajeng kula ugi nyuwun pamit medal pasilan ngawringani bidaling kadang-kadang kula para Kurawa. Sembah kula nderek tindakipun Koko Prabu. Nadyan keng Bapa Sukalima Ngger. Mbok menawi sedewa mboten dumuginipun sirna. Kepareng lajeng kula nyuwun pamit bidal dumuju negari Madyantara nyraya dhateng siswa kula supados enggal nyernaken para Pandhawa. Sembah kula nderek tindakipun Bapa Pandurna. Dimas Kartomarmo. Kaya purna pepanggihan kalenggan iki tak parengake mbodholake pisowanan. Wantur dawuhipun Koko Prabu kepareng lajeng kenging nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri. To. Purna dawuhipun Sang Nata ndawaken Sangya Kang Marasawan. Kepareng Sang Nata ngrenggani sabda Pandhita Ratu sabda pangendikan Ratu Iktitanana bedane kelawan Pandhita. Lamun to Ratu dawuh warata sak negari. Lamun Pandhita tan kono wala-wali Pandhawa Kresna tumameng putra Seta datan kepareng mebet. Ya Sang Nata kepareng kundur kedaton medhak saking dampar majek sinawang saking Mandrawa. Ing ngayep Sangya Bedhaya Simpi kawistara kinurmatan gangsa bedhaya.
Thank you.